Gak ketok, iki kudu teko awakmu. Mau review tatonya Rondo Tia. Tia. Tia iku. Ya, kayak saya penasaran. Mm-mm. Tia Mimis B. Sebelum nge-vlog sama dia harus izin aku dulu. Lah iya kan wis. Belum. Oh iya. Tiba-tiba aku buka HP. Dong, izin dong. Hah? Izin. Oke. 10 juta aja ini. Ku ya. Iya. Lur, iki lho. Rondo rut. Ocore. Terkenal. Terkenal iku ya apa meneh? Heeh. Tia. Tia kesing jaluk review tatone Tia lho. Heeh. Tapi ojo wis. Apa? Jane penasaran. Yo. Lek gak ngono, gak komen-komen. Heeh. Di IG ku. Ya nek kene ana jenengku to are. Oh iya ta. Sopo? Jeneng sing ndi? Hah? Jeneng sini kan jenengmu ana telu. Lenceng. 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 Ayo lenceng ya kan? Ayo bahasa India. Muncrat yo. Iya. Tapi ayu yo muncrat kok. Tapi gak apa-apa untung ayu. Kok lantung sing muncrat yo? Emo. Tak caplok. Sering ndak tau kemunceratan lantung ta? Ndak tau ya. Ayo ngambil. Iya. Muncrat. Oh, loh. Sing pas ana Tia iku sing syuting mbek Tia iku. Sing Mas Agung godohi Tia iku lho. Ada momen terlucu terus kamu murung jeplak ngakak sut muncrat kabeh nang kamera iku lho. Pas entar enggak ero. Iya enggak ero. Oh iya. Kok ngilani sih tong? Ya biasa wong alami. Alami. Ya sengaja baru ngilani. Nek ngakak gak muncrat itu sih enggak normal itu yo. Iya. Kepengin diem dhisik. Aja-aja wis. Janung penasaran ta? Ya wis delokan ngene wis rek iki padha karo review. Pedeken dhewe wis. Pedeken dhewe. Konten opo iki? Ya pedeken dhewe. Konten tae. Ka ono pokong. Aku pengin review Rida, review Rida. Rida dikak di review tester. Magelang. Lah ya di review ku maksud e. Di tester baru di. Rida nok tatone ta? Nggak ada. Wis mari ya ya ya. Ayo teko. Ben main lanjut. Iya wis tak nanti lebih intim lagi ngobrol sama dia. Dadah. Nanti lebih intim lagi ngobrol habisin sama tuh, dia. Habisin tuh, habisin. I love you. Dadah, I love you too. Habisin, Jo. I love you. Oke, okay, Beler. Ben main review. Ben main review nih. Oke. Okay.